Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mic saya boleh volumenya ditambahi lagi? Mic kula? Atau ada mic yang lain? Napa niki mawon? Niki mawon volumenya ditambah. Pun enak niki, cuman volumenya mawon. Kirang derek salam sepindah malih nggih. Kok malih pelan? Saking mriku kepireng napa mboten suarane kula? Kepireng nggih. Pun. Ngucap salam niku hukume sunah. Jawab salam hukume wajib. Derek salam sepindah malih sedaya jawab ye. Tem mriki kawe jam pinten wau? Alhamdulillah. Bokonge teles napa mboten? Bokonge teles tetep alhamdulillah. Semakin teles bokonge semakin berkah apa neh. Derek salam sepindah malih sedaya jawab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh binispuh, para bunyai, para kiai, ingkang kawula takdimi, kawula taati, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Petiken ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Petiken, Bapak Mardi Utomo SE, ingkang kawula hormati Ketua RW 014 Desa Petiken, Bapak Khairi, ingkang kawula hormati Ketua Yayasan At-Taqwa Biduri Pandan, Bapak Mu'alif SPD, ingkang kawula hormati Ketua Takmir Masjid At-Taqwa Bapak Kamaluddin,
Tak lupa ingkang kawula hormati ugi Kepala TPQ Madrasah Diniyah At-Taqwa Ibu Esni Nurjannah. Ingkang kawula hormati Ketua Majelis Taklim Hidayatus Salam Ibu Yulianis. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua RT 01 Ini masuk perumahan ya Bu? Perumahan. Berarti niki wong perumahan kabeh. Tumut kecamatan nopo? Berarti desane Petiken, kecamatan Delorejo. Lah nggih Petiken. Ala padha ae. Ingkang kawula hormati Ketua RT 01 RT 09 Desa Petiken. Ingkang kawula hormati Ketua Takmir Masjid lan Mushola seluruh KBD. Napa KBD niku? Gayane Kota Baru Ndriyorejo. Ingkang kawula hormati para tokoh agama, para tokoh masyarakat lan sedaya donatur ingkang tumut hadir, tumut berjuang, tumut berpartisipasi pada malam hari ini. Sing tumut hadir tenggene mriki mugi-mugi pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange. Sawangane amine tambah banter. Napa Bu akeh utange? Kula dongake mantuk pengajian utange lunas kabeh. Amin Allahumma amin. Sing amine kebanteran utange tambah akeh. Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng, monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini kula jenengan saged kepanggih bisa bertemu, bermuajahah sareng-sareng. Jenengan kepingin kepanggih kula kepingin kepanggih kalian jenengan. Itu namanya ma'iyah. Apa Bu? Kok iso ma'iyah iku lho? Ma'iyah, napa Bu? Ma'iyah itu apa? Ma'iyah itu bersama-sama. Bersama-sama itu apa? Bareng-bareng. Bareng-bareng itu apa? Sareng-sareng. Sareng-sareng itu apa? Gerombolan. Jenengan kepingin kepanggih, kula kepingin kepanggih, itu namanya ma'iyah. Kalau dari salah satu dari kita, kula kalian jenengan, ono salah siji sing gak gelem ketemu, berarti bukan ma'iyah namanya. Contoh, niki sedaya kepingin mlebu swarga kabeh nggih? Jenengan kepingin mlebu swarga kalih Kanjeng Nabi, kepanggih kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kepingin kepanggih jenengan, itu namanya ma'iyah. Ono tamu, badhe namu, kepingin ketemu sing duwe omah. Sing duwe omah kepingin ketemu tamune. Itu namanya ma'iyah. Ono tamu kepingin kepanggih sing duwe omah, tapi sing duwe omah gak kepingin ketemu tamune. Itu namanya bukan ma'iyah. Wong karimuni ma'iyah ya males wong iki. Itu namanya ma'iyah. Ono tamu kepengin ketemu sing duwe omah, tapi sing duwe omah gak kepengin ketemu tamu. Napa menika? Tamu nagih utang. Ono tamu kepengin nagih utang marani wong sing utang sing duwe omah. Ning dalan ndonga, muga-muga petuk, muga-muga petuk, muga-muga. Sing duwe omah ya ndonga, muga-muga. Kok iso gak petuk iku lho? Ketara utang gak nyauran ngono. Tapi tiang mriki nek gak ada utang nyauran nggih. Nah, biasanya sing utang gak nyauran niku biasanya kudunge werna pink.
ya. Nek gak warna pink ya kudunge warna kuning lah, kuning. Nek gak warna kuning ya biasanya sing utang gak nyauran iku kudunge warna abu-abu lah, abu-abu. Nek gak warna abu-abu ya warna ijo lah, ijo. Pokoknya nek gak warna ijo ya warna pokoknya gak ireng. Nek wong kudunge ireng iku berarti wonge sholihah. Jare kudung ireng selamat. Tamune kepengen ketemu sing duwe omah tapi sing duwe omah ora kepengen ketemu kali tamune. Berarti itu bukan ma'iyah. Kira-kira jenengan kepengen kepanggih kali kula napa mboten? Kula kepengen kepanggih kalian jenengan berarti namanya ma'iyah. Kita berma'iyah di sini bersama-sama yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Apalagi kula jenengan gadah nikmat ingkang paling gede, nikmat yang besar. Apa itu? Nikmat iman lan Islam. Ana wong duwite akeh, kerjane penak. Bolak-balik luar negeri jalan-jalan, bolak-balik luar pulau jalan-jalan. Tapi iman Islam ditarik oleh Allah dari tubuhnya. Akhirnya nopo? Gak sembayang, gak ngaji, gak tahu maca Al-Qur'an. Berarti nikmat iman sudah ditarik dari tubuhnya. Loh, tapi wonge Islam, ya Islam, tapi Islame Islam ora sembayang. Nak wong Islam asli di hati ada yang namanya iman. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat. Ojo ditunda mumpung durung. Ayo disauti, ojo ditunda mumpung durung. Ono sing kiamat, ono sing napa? Oh wafat, ono sing sekarat. Nek ojo ditunda mumpung durung salat nyambung napa mboten? Mboten nyambung artine, sajake nyambung at tapi ojo ditunda. Kula paringi pilihan. Sekarat, wafat, sunat. Coba nyambung ora? Ojo ditunda mumpung durung sunat. Nyambung ora? Secara sajak nyambung. Artine sing ora nyambung. Kula paringi pilihan, wafat, kiamat, sekarat, nopo telat. Penak pundi? Sakersa jenengan, penak pundi monggo dipilih. Telat nggih, monggo. Ojo ditunda mumpung durung ninggal perintah seneng maksiat. Dititeni burine at. Bakal susah donya. Pinter mula ngaji, ayo semangat. Ibadah rikat maksiate minggat. Terus apa muni kumat iku? Ibadah rikat maksiate minggat. Dadi ibarat kata kula jenengan dungone ayo ibadahe tambah rikat. Rikat niku napa? Rikat niku napa? Rikat. Ayo ngajine sing rikat. Akas. Ana maneh basa liyane akas napa? Sregep. Ana maneh basa liyane sregep napa? Hah? Enggak apa-apa Bu, pancen arek cilik. Ibadah rikat maksiate minggat duduk kumat. Ibadah rikat maksiate minggat. Teng petiken.
petiken. Teng petiken mangkat pengajian. Burine napa? An. Wonge ayu-ayu doyan. Kok iso doyan mangan niku lho? Doyan selawatan ta? Doyan wiritan ta? Kok iso doyan mangan niku lho? Pantesan sing kene serius-serius mburi dadak kecapan. Baleni maneh. Wonge ayu-ayu doyan sholat. Tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Tak delok teko dungane jenengan wau. Moga-moga utange lunas. Amin. Sawakane kaya utange akeh ya ora apa-apa, mantuk pengajian utange lunas kabeh. Amin Allahumma amin. Sholawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu, nak tiang Surabaya biasanya jawabnya dalem. Nak tiang Drio biasanya jawabnya nggih. Coba saniki dipilih jawab nggih napa dalem. Ya, Ibu. Ibu. Ibu, ibu. Ibu, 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 ibu. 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 Nak jenengan sampun nate kepanggih kula atau pernah mengikuti pengajian saya secara full, pasti tahu ada sholawat yang tidak pernah saya tinggal, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula waos. Tapi khusus sholawat niki fokus tegene suarane jenengan sedaya, sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Makanya khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah. Mangke untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula. Niki grup sholawat asmane grup nopo? Al Istiqomah. Ya Allah iki mau wedaan ke jam piro yu? Alhamdulillah nggih. Nggih mugi-mugi barokah. Monggo khusyuk rumiyin, tenang rumiyin, fokus rumiyin. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah ala taha rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Rasulillah ala ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah
bi'alil badri ya Allah. Monggo. Salatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajahe wong sugih kabeh. Sugih iman, sugih ati, sugih sak sembarang kalire. Sing sehat tambah sehat, sing loro tambah waras, sing lemu nggih tambah. Lah pokok gak gelem lemu niku yo. Niki saged ditambahi malih mboten nggih? Titik Kas. Cak mboten abot kula cek kuat lami. Jenengan rencana pengajiannya diluk mawon apa suwe? Sopo nggih? Kuat temeriki sampai subuh. Alhamdulillah, kula gak kuat. Dalu menika kula jenengan kempal tenggene mriki sareng-sareng kepengin pados kaapian. Kepengin golek kaapian dibalut dengan setunggal judul nggih menika wisuda santri TPQ Madrasah Diniyah At-Taqwa. TPQ ini menika nggih temriko. Salutnya tenggene jero perumahan wonten sing asmane Madrasah Diniyah. Sakniki mados Madrasah Diniyah niku angel. Ora kabeh desa ana, gak kabeh lingkungan wonten. Kageme tiyang sing tasik mboten semerap, apa itu Madrasah Diniyah? Madrasah Diniyah itu tempat belajar untuk melengkapi lare niki iso maca Al-Qur'an. Maksudnya pripun? Yon sewu, kira-kira lare niki nek mek iso maca Al-Qur'an tok napa cukup? Tak takoni maneh. Arek niki nek wis iso maca Al-Qur'an napa wis mari wis cukup? Dereng. Kenapa kok dereng? Karena nyuwun sewu, nak jenengan semerap ana wong ngaji yo. Dadi wong ngaji yo ben ngerti. Mergo napa? Ngaji itu bukan babakan masalah Al-Qur'an tok. Jenengan dugi tenggene mriki, wau niate napa? Niate napa? Ngaji. Ngeten yo ngaji, tapi ngajine luwih nyantai. Rutinan tenggene masjid ana pengajian wong 5, niku ngaji napa mboten? Ngaji. Tapi kados ngoten niku sing diwaos napa Al-Qur'an? Ya urung mesti. Madrasah Diniyah niku biasane wonten fikih, wonten akidah, wonten tarikh. Tarikh niku sejarah. Nak misale lare-lare mboten saged mung iso maca Al-Qur'an tok gak cukup. Kalau jenengan tahu, saya sering menggambarkan itu seperti wedang jahe. Ora. Ini apa, Bu? Kula jak penggambaran rumiyin. Ini apa? Dijawab niki napa? Wedang jahe. Agar menjadi ramuan jahe yang pas harus ada minimal 3 komponen. Apa itu? Air putih, jahe, dan gula. Nek ora ana gulane, ora ana jahene, iku jenenge duduk wedang jahe tapi banyu putih tok.
Nak ora ana banyu putih, ora ana gulane, jenenge dudu wedang jahe, tapi mung jahe. Wong kare muni tok ae ra gelem. Ora ana jahene, ora ana banyu putih, berarti jenenge dudu wedang jahe, tapi mek gula. Kalau pengen menjadi racikan wedang jahe yang pas, racikan anak solih soliha, nopo cekap ning Al-Quran tok, boten. Anak iso maca Al-Quran, Masya Allah, nek sholat imami. Enak. Bismillahirrahmanirrahim. Saking enake sampai jamaah nangis kabeh. Tapi ngapunten, ternyata sholatnya gak atik wudu. Pripun sah napa mboten? Berarti penting napa mboten liyane Al-Quran menika? Penting. Ono arek ngaji karo gak ngaji, aware-nya, pedulinya dengan agama berbeda. Ono arek ngaji, ono ilmu yang namanya ilmu faraid. Belajar bagaimana cara menghitung warisan. Nek lanang jatahe sakmene, nak wedok jatahe sakmene, nak lare ngaji, ngerti cara ngitunge. Atau dia tidak belajar ilmu faraid, tapi dekne ngaji, kulino ngaji, lebih aware dengan agamanya. Akhirnya nopo? Takon babakan masalah pembagian warisan tenggene kiai, tenggene tiang sing ngerti. Tanya. Lah zaman saniki kan boten. Akeh anak-anak ditinggal wong tuane mati, seduluran tukaran gara-gara rebutan warisan. Nggih napa mboten? Mriki wonten apa kathah? Mboten wonten? Alhamdulillah gak percaya blas. Biasane kadang sak duluran pecah gara-gara royokan warisan, gara-gara tanah beda sak meter tukaran ra karu-karuan. Naudzubillahi min dzalik. Maka pentingnya nggak ada putra-putri ingkang soleh-soleha. Gek dalu menika sekalian kula jenengan dalam rangka memperingati tahun baru Hijriah Muharraman nek jare wong Jawa tahun 1447 Hijriah. Biasane nak ora ana acara Muharraman, arek-arek iku gak ngerti, Bu, nek wis ganti tahun. Kula nderek tanglet. Wulane wong Islam niku wonten pinten? Ya Allah, wong kene iki pancene nek pengajian dhewe kabeh ngene ta. Ngene njaluk suwe yuyu. Ayo. Tenggene Islam itu bulannya ada berapa? 12. Di bulan Masehi bulannya ada berapa? 12. Kulon jenengan semerap ulane wong Islam ono rolas, kira-kira apal napa mboten? Apal, alhamdulillah. Monggo. Muharram, bareng-bareng. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, Dzul Gembul. Dikokon muni bareng-bareng kok dadak melu awal, akhir. Melu ngono tok. Malah kadang-kadang nyuwun sewu awak dhewe nek ngapunten Jumadil Ula, Jumadil Akhirah rapat iso. Isone napa? Surah. Oh iso, nek ngoten saged. Ya saya bareng-bareng. Surah. Ru. Oh, nggih. Berarti jenengan nek dijak Rajab, Sya'ban, Ramadan ra iso. Isoke Rajab, Ru. Po. Isoke ngono. Ya ora masalah, pancene wong Jawa. Lah terus nak mboten semerap Muharram, Safar, Rabiul Awal ngoten niku pripun? Tidak masalah. Kan jenengan semerape Suro, Sapar, Mulut. Mau tambah tak delok ana sing mulut. Ya ora iso.
Makanya nyon sewu, arek-arek iki perlu diajari Bu, ben apa? Ben lari-lari niki saged. Apalagi bulan Muharram ini termasuk dari bulan Asyhurul Hurum. Wulan sing apik. Makanya bahkan peristiwa Nabi itu banyak yang ada di bulan Muharram. Nak jenengan semerap, ono manusia pertama kali diciptakan sinten menika? Nabi Adam. Nabi Adam itu taubatnya diterima itu juga pada tanggal 10 bulan Muharram. Kula emutaken benjang tanggal 9 kali 10 Muharram poso. Tasu'a kali Asyura. Taubatnya Nabi Adam itu diterima pada tanggal 10 Muharram. Berarti Yaumul Asyura. Diterimanya waktu itu, jadi Nabi Adam itu pernah melakukan dosa. Apa itu? Makan buah khuldi. Setelah itu didukkan apa ya? Pokoknya didukkan apa ya bahasa Indonesia yang didukkan itu? Ya pokoknya didukno nanggone donya. Asale ning surga, didukkan di dunia. Diturunkan di dunia, dipisah dengan ibunya Siti Hawa bertahun-tahun. Masya Allah gak ketemu, akhirnya taubatnya diterima pada tanggal 10 bulan Muharram. Poso jenengan kula imutaken nanti jatuhnya pada tanggal 5 dan 6 Juli. 5 niku tanggal 9, tanggal 10 niku tanggal 6. Berarti nak tanggal 5 niku tibone dina napa nggih? Dina Sabtu. Berarti tanggal 5 dina Sabtu, tanggal 6 dina Minggu, dina Ahad. Poso. Kenapa kok disuruh puasa, dianjurkan puasa? Lho napa wajib? Mboten. Sing wajib kula jenengan niku namung wulan Ramadan. Kenapa kok kenapa kok dianjurkan? Karena jenengan nek poso tanggal menika Yaumul Asyura iso ngapus dosa 50 tahun kepungkur. Apa? Basa Indonesianya kepungkur itu apa? Ya itu pokoknya 50 tahun yang lalu ge awak dhewe mawon sakniki wonten sing umure sampun 50. Oh wonten nggih. Alhamdulillah. Temriki sing dereng nate mangkat haji coba angkat tangan. Tak dungakno. Sing dereng nate berangkat haji coba angkat tangan. Oh, alhamdulillah. Sing angkat tangan tak dungakno nang budal kabeh. Alhamdulillah. Sampun daftar napa dereng? Kepengin sampun daftar dereng. Ya ora apa-apa, ya sing penting niat, sing penting duwe kepinginan gawe budal. Ora masalah. Lah umur 50 durung budal, gak apa-apa. Berarti durung wayahe diceluk, tapi jangan sampai putus berdoa. Dungane lanjut terus. Lah umur 70 durung budal, ya ora apa-apa. Donga terus, sing penting jangan pernah kehilangan keyakinan pada doa. Apa maneh kula nek ndongakno jenengan haji niku gak wani asline Bu. Soale napa? Haji niku sakniki bukan kok masalah biayae, mboten. Kula yakin jenengan duwite akeh. Masalah antrine iku lho. Ya Allah, sakniki antri haji berapa tahun, Bu? Berapa? Sakniki wis 30. Alhamdulillah. 30 rek. Berarti nek jenengan sakniki umur 70 daftar haji, berarti budal umur 100, Bu. Loh, tapi jangan khawatir, umur 100 itu pasti budal. Mbah budal ndi? Nabi Adam itu taubatnya diterima pada tanggal 10 Muharram. Setelah itu taubatnya diterima, bagaimana doanya Nabi Adam? Nek kepengen taubatnya diterima, saged niru dungane Nabi Adam. Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna sana wa illam lana wa tarhamna nanna minal khasirin.
Ya Allah ngapunten ya Allah kula zalim ya Allah tolong terima taubat saya. Taubatnya diterima oleh Allah pada tanggal 10 Muharram. Setelah itu Nabi Adam dipertemukan dengan ibunya Siti Hawa. Setelah bertemu Nabi Adam kaget. Loh ikulah Hawa. Diceluk Hawa. Wah, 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 wah. Ibunya Siti Hawa yo nyeluk, Mas Adam. Lah apa melu dam-dam iku? Hawa. Adam. Berpelukan. Teletabis po. Lah ngapunten. Itu juga terjadinya juga pada bulan Muharram. Makanya di bulan Muharram ini kula jenengan dianjurkan untuk banyak bertaubat dan banyak membaca istighfar. Lah ngoten niku semerape saking pundi? Nggih saking ngaos, kok iso gak basa iku lho. Saking ngaji. Nek ora ngaji ya ora ngerti. Sawangane kaya remeh Bu, jenengan lenggah tenggene mriki. Kayae kaya nyantai. Ana sing lungguhe sila, ana sing sembojong. Ana sing medongkrong. Ya ora apa-apa, sawangane remeh tapi kula jenengan menyerap keapian. Nyerep kesaenan, mugi-mugi iso ndadekno kesaenan iki iso barokahi kula jenengan sak keluarga. Putra putrine saleh salehah. Amargi napa Bu, ngaji zaman sakniki niku penak. Ora katik wonten tantangane napa-napa. Nah wong biyen kan mboten saged ngaji. Ngaji yo ana penjajah. Gupo ana perang. Biyen kan ngapunten, oleh perang niku kan dahsyat, luar biasa. Sakit. Kan dahsyatnya luar biasa zaman biyen. Lah jenengan lho wajahe ngene kabeh. Apa kula gak gemes? Sampai diceritakan di sebuah lagu, kaula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa, akeh uang kerja paksa ngorbanake sanak batelan tangga. Iki kenapa ayo tabuana ojo namung ngowa. Jenengan semerap lagu niki napa mboten? Nak mboten semerap kula tak ganti sing semerap mawon. Semerap nggih? Ayo. Kaula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa, akeh uang kerja paksa ngorbanake sanak batih lan tangga, saka wong Jawa kang ngaton bondo. Sekedap. Sekedap. Jenengan nih nabo iku sak awak-awake melu kabeh ta. Kok kaya geter ngene-ngene lho. Kula tak delok, iki lapo iki kok geter-geter ngene iki. Cepet tak delok kene, yo. Mosok sak awak-awake melu kabeh. Ora apa-apa, saking semangate. Nak pancen nyuwun sewu, kalau yang nabo perempuan itu ngapunten, sakniki kan langka. Ora pati ana. Saiki ku sing nabo ku lanang-lanang mesti. Nek wedok-wedok kok gelem nabo, niku berarti kan butuh latihan. Butuh
Iya, butuh latihan, butuh kolaborasi. Tapi tabuhane mak-mak iku pancen ana ciri khase. Apa ya, mak gumplak-gumplak bleng. Beda mak gumplak-gumplak. Ayo, nak jenengan gak percaya. Ayo, Bu. Kaula cilik padha nelangsa sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa. Emak gumplak-gumplak. Duh, Bu, tapi nek gak atik latihan gak iso lho iki. Ibu-ibu iku wong sing pikirane paling akeh. Jenengan tingali raut wajah bapak-bapak dan ibu-ibu mestilah beda. Cuman ngapunten nggih, saestu ngapunten. Tak delok wong kene kok koyo wong lanange kok koyo kuru-kuru ngono nggih, Bu. Ngapunten. Ora maksud apa-apa, ora maksud. Maksudnya niku biasane kan bapak-bapak iku kan wajahe koyo gagah ngono lho, koyo seneng seger ngono lho. Nang kene kok maksudnya koyo kuru-kuru ngono lho, Bu. Maksudnya. Ora maksud piye kula mboten maksud. Mboten. Soale ngeten. Nek ten mriki lho nggih, mboten maksud pripun-pripun lho nggih. Sing lemu-lemu niku tak delok ya wong ora ya wong sing kudungan maksudnya. Delok to Bu, ya Allah, delok to wajahe bapak-bapak ki lho melas ngono. Aja diomengi to Bu. Ya Allah. Ngapunten, kalau jenengan cinta kali bapak cinta kali jenengan, insya Allah bareng-bareng tenggene surga. Ibu-ibu poron apa mboten? Benjing teng surga ketemu kali bapak. Dijawab, ibu-ibu poron apa mboten teng surga benjing kepanggih kali bapak? Bapak-bapak poron apa mboten benjing teng surga kepanggih kali ibu? Sapa muni mboten niku? Jangan ngono yo. Ya Allah, mboten. Bapak-bapak niku nggih kepengin kepanggih kali ibu. Kula niku nate, Bu. Ya Allah, makane nek tak eling-eling ku lucu. Tumut pengajian. Kula nggih kebetulan nggih tumut. Wonten ustad. Yuhsyarul mar'u ma'man ahabba. Orang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang kita cintai di dunia. Ibu cinta dengan bapak, benjing teng surga kepanggih kali bapak. Bapak cinta dengan ibu, besok di surga ketemu juga dengan ibu. Ada bapak-bapak siji, kaya penasaran ngono. Akhirnya nopo? Mantune ustad niki ceramah, dadak dikejar. Ustad. Iya Pak, kenapa? Kulo badhe tanglet Ustad. Mau tanya apa Pak? Kulo penasaran, tadi kan Ustadz bilang besok di surga ibu akan ketemu dengan bapak, bapak ketemu dengan ibu. Berarti besok saya ketemu Ustadz dengan istri saya. Iya Pak, besok bapak akan ketemu dengan istri bapak. Wajahnya kayak sumpah ngono Bu. Wajahnya kayak meneng ngono. Ustadze tanglet. Lala nopo Pak, kok wajahnya kok tambah susah? Ya kudune kan jenengan seneng. Benjing teng surga kepanggih kali ibu. Mboten ngoten Ustad. Kula niki kepanggih teng donya wae gak kuat. Apa maneh ketemu teng akhirat? Lah napa kok gak kuat? Ya Allah Ustad, kula niku dagangan gak payu digoblok-goblok ora karo-karo Ustad. Dagangan gak payu diseneni entek ngamek gak ono golek Ustad. Lho napa nggih Pak? Nggih. Kula dagangan gak payu diomeng ra karu-karuan awakmu ki ya apa sih blok goblok. Kok iso dagangan ketisuk sampe dalu gak payu iku lho blok goblok. Kula mek meneng tok Ustaz. Toleh. Gak iso bales kula niku. Lah terus akhirnya pripun? Nggih kula jawab tapi ya kalem-kalem. Iya Dek, tak akoni, anjene aku iki ngono goblok. Umpama aku pinter gak kira aku rabi karo sampean. Ya aku rabi karo awakmu ya mergo saking gobloke aku. Kok gelem rabi karo raimu blok.
akhirnya goblok-goblokan gak karu-karuan. Naudzubillahi min. Lah. Gek nyuwun sewu, Bu. Ayo niki bapak-bapak di lemukno maneh. Cek gak ngenes ngono didelok ya Allah, wong lanang gak iso lemu. Lemu titik dibentak mencret maneh. Pun, ayo balik, iku mau sampai kate nyanyi rasido. Yuk. Mesake iki wis dandan ayo. Niki jenengan kok saged nabung ngeten iki sing nglatih sinten? Oh, menika alhamdulillah. Nggih. Ayo Ibu. Apa mau lagune? Kaula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa, akeh uang kerja paksa ngorbanake sanak patewan tangga, saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo. Monggo kalamun qadimul yumalu sama'uhu tanazzaha aqli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi ada jahli wa hayrati. Kaula cilik sual katut koni punika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab serakahe panggede. Padha mikir awake dhewe, padha nracak sakarepe dhewe. Kaula cilik sual kadut koni punika agemane saben wengi lan saben dina kukur sambat saben dina sebab serakahe panggede. Padha mikir awake dhewe, padha narcak sakarepe dhewe. Tembok kalamun qadimul sama'uhu tanazzaha aqli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi ada jahli wa hayrati. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Kasep. Mosok aku nyanyi tak enak-enak no. Kono mek ngowotok. Jane mari waniyati. Kudune kan ngono. Hah? Ulang. Mo. Cobi nggih, pisan malih nggih. Kalamun qadimul la yumalu sama'uhu tanazzaha aqli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi ada jahli wa hayrati. Lah pokok ate
sak lambe-lambene melu iku. Sing tepuk tangan tak dongakno duwite tambah akeh. Rezekine tambah akeh. Duwite nambah. Rezekine nambah. Bojone nambah. Sebelah kiri lho muni amin. Mboten, sing gak tepuk tangan mau tak dongakno sandale ilang. Wong kari tepuk tangan wae ora gelem. Ngapunten, ayo wulan Muharram sing akeh maca istighfar. Biasanya nak kula jenengan tumut istighosah, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara astaghfirullah. Niku nek wong atine nyaut, lisan langsung muni. Tiang niku nek atine nyala, nyuwun sewu. Niki lampu. Niki nyala mergo napa? Mergo ana kabele. Ret, nyala. Nek ora ana kabele, saged nyala napa mboten? Ora ana tenagane gawe nyala, saged nyala napa mboten? Mboten. Ati pun begitu. Hati ini cara menyalakannya bagaimana? Kudu sing akeh dipoles. Kudu akeh ngaji, kudu akeh nerima nasihat, kudu akeh nerima keapian. Ben apa? Ati nyala. Nek wis ati kadung nyala, lisan iki langsung tanggap krungu. Afdhalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Niku berarti atine nyala. Ana wong krungu, sallu ala Nabi Muhammad. Iku berarti atine nyala. Nyaut berarti ana kabele. Ana wong krungu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara astaghfirullah. Nek lisane langsung muni berarti atine nyala. Soale napa? Kadang ana wong iku tumut istighosah, tumut pengajian, tumut dzikir bersama, tapi lambene ora melu muni zikir, tapi ngomong ae. Ibu-ibu nek wis kadung ngumpul. Ya Allah. Kula niku tenggene dalem kula niku kan nggih wonten perumahan cedake. Biasanya kula olahraga tenggene mriku jalan kaki. Ana rombongan ibu-ibu. Ya wong 4 ta wong 5 olahraga, nggae klambi olahraga. Wis kok yo ngono iku lho. Olahragane gak sepiro, tiktokane gak kira-kira. Nang kolam renang ana rombongan ibu-ibu wong 7. Gawe kelambi renang, masya Allah gayane kelambine apik banget. Tapi renangnya gak. Tiktokane. Lanjut, nggih napa mboten? Wong kene ya kaya ngono kuwi. Alah preketek. Oh aja ngomong ibu-ibu, lari-lari mawon Bu. Nyun sewu, sekarang banyak anak-anak jam tidurnya terganggu. Gak iso turu dalu. Apa nak bosone niku? Apa ya? Kok iso amnesia iku lho. Ora iso turu dalu, tidak bisa tidur malam terganggu mergo kakean dolenan. Sing biasane dolenan HP anake napa ibuke? Padha gak anak, gak mboke, padha wae. Awas Bu, kalau dia anak-anak di bawah umur sing nembe belajar kok dolanan HP, dalu dolanan HP, terganggu waktu tidurnya, HP ditarik ora gelem, nangis geru-geru, tantrum ora karo-karuan. Efeknya apa? Dia tidak terbiasa sholat subuh, dijak jamaah males, dijak ngaji males. Lho ana ibuke ngomong nang anak iku lho, rungokno iku lho. Dijak sembahyang subuh males, dijak ngaji jamaah giliran dikongkon nyanyi. Aduh abang bukan maksudku begitu, masalah statue bukan berarti jual mahal dikit kan bisa, coba kasih effortnya saja kalau memang cocok. Astagfirullah. Ya kula mboten pripun-pripun nggih Bu, tak delok teko kene ana ibu-ibu ya melu ngene-ngene ya Bu. Wis ora peduli umur, bah anake, bah ibune. Saiki melu tiktokan kabeh.
Lah ngoten niku pripun sebenarnya Bu, enggak masalah. Yo misalnya jenengan yo hiburan, yo kayak hiburan, yo wis ora masalah lah gak. Gak apa-apa wis hiburan. Tapi nyuwun sewu jangan berlebihan sampai ganggu waktu tidur. Lare-lare dalu tilem ben injing ya saged jamaah. Kula penasaran, niki masjid asmane grup masjid asmane Masjid At-Taqwa sami kali TP kene. Tak delok niki bangunannya apik saestu. Nyuwun sewu, iki biasanya jamaah sing nang kene sepi apa rame? Oh rame nggih? Masya Allah, alhamdulillah. Berarti benjing subuh ngoten niku biasanya wis rame jamaah nggih? Alhamdulillah ya Allah. Berarti sing dugi jamaah niku biasanya sak menten kathahe ngeten iki nggih? Alhamdulillah ya Allah. Berarti jamaah niku sampai medal-medal ngoten nggih? Gak ono sing nang jero blas. Metu kabeh. Mangkane kula ketawal wis gak percaya. Temriki jamaah sepi napa rame? Rame. Atiku preketek. Soale napa? Nyuwun sewu, biasane masjid ngeten iki sing peduli namung segelintir orang. Syukur-syukur nek sik ana sing peduli. Nek kathik sampai masjid niki gak ana sing ngadan. Sak desa dosa kabeh. Bangunan apik magrong-magrong. Sing ngadan tuwek. Sing pujian tuwek. Jamaahe tuwek. Mosok jenengan tega Bu wong wis tuwek dikongkon ngadan wis ora kuat. Ngono iku kadang sik ana sing ilokno. Sapa wedhus kecepet adzan niku? Iku nulungi jenengan. Nek gak ana wong iku sak desa dosa kabeh. Makane kula nyuwun tolong lare-lare niki diajari, ayo le belajar adzan. Ayo belajar pujian. Ayo jamaah ning gone masjid. Mesake sing adzan tuwek. Subuh iso gak ana jamaah blas. Ya Allah. Dinteni pujian sak wen-wen. Masalli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Iso gak ono jamaah sing teko sampai waktu subuh katen tek. Gak ono jamaah sing teko blas. Ono ya Allah, ono wong iku siji tok nang gone masjid dadi bingung. Arep sembayang ya mosok sembayang dhewe. Arep ngimami ya ngimami sapa? Bingung. Wonge tapi husnudon. Mungkin orang-orang ini nggak tahu fadilahnya sholat jamaah. Tak gantilah pujiannya gawe basa Jawa. Muslimin, muslimat, monggo jamaah sholat ganjaranipun 17 derajat. Dadakane ana wong protes. Mbah, sama nek pujian kaya ngono iku gak kira ana jamaah sing teko. Lah lha apa lho? Lemes ngono. Kaya wong durung mangan. Pujian sing semangat. Oh, ya wis. Akhirnya benjingnya dipraktekno. Pujian semangat. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjaranipun 17 derajat tembus muslimat monggo jamaah sholat ganjaranipun 17 derajat tembus muslimat. Tapi ternyata mempan Bu, gara-gara pujian kaya ngono akhirnya ono jamaah sing teko siji tuwek pisan. Dadi sing pujian umur 70, jamaah sing teko umur 80. Karo-karone padha pikune sembayang gak ngadep kiblat. Apa gak nemen ya Allah, masjid tapi apik gak ono jamaah. Mantun ngenten kudu rame jamaah nggih. Kenapa sih kok awak dhewe sering gak berangkat teng ngene masjid? Ora rumangsa butuh awak dhewe iku. Bapak-bapak gak berangkat neng masjid, gak rumangsa butuh.
Kalau kita merasa butuh, budal-budal. Kula praktekno mawon. Pengumuman bagi siapa saja yang besok ikut jamaah sholat subuh di Masjid At-Taqwa, maka masing-masing akan mendapatkan uang senilai 27 juta rupiah. Jenengan budal napa mboten? Ki misale udan. Budal. Ki misale banjir sak dengkul. Budal. Udan angin. Wancen mata duitan kabeh. Rumangsa butuh, makane berangkat. Nek gak rumangsa butuh, gak kira berangkat. Maka harus ada di dalam hati, aku iki nek gak mergo Gusti Allah gak iso kaya ngene. Aku ki nek gak mergo Gusti Allah aku gak kira iso sehat sampai saiki. Aku nek gak mergo Gusti Allah, aku gak iso ngadepi masalah-masalahku. Ngapunten ya Allah, kula niki rumangsa butuh. Akhirnya napa? Budal. Wong kadang ana wong gampang oleh ninggal sembayang. Ya kula jenengan sami-sami belajar. Ojo sampai ditinggal sembayange. Dalam kondisi apapun, sholat niku tetap wajib. Bahkan dalam kondisi sakit sekalipun. Beda kali poso nggih. Nak poso terus sakit, angsal gak poso napa mboten? Tergantung. Kula sakit kula gak poso nggih. Nggih. Sakit napa? Panu. Angsal napa mboten? Mboten, gak ono, gak nyambung. Kula mboten sholat, mergine napa? Loro. Loro tetep wajib sholat napa mboten? Wajib. Gak iso ngadeg? Longgo. Gak iso longgo? Turu miringanan. Gak iso turu miringanan? Melumah. Semrap melumah. Melumah itu bahasa Indonesianya apa ya melumah itu? Terlentang. Nah, melumah. Tangannya sing gerak, melumah. Tangannya mboten saged gerak, lumpuh. Wajib sholat napa mboten? Wajib. Pripun carane? Kedip-kedip. Pakai isyarah, kedip-kedip. Pancene lumpuh, gak iso sembayang, ora masalah. Gak iso ketip-ketip. Kok iso dikubur kula. Nah, gak iso ketip-ketip, ada Bu, orang sakit itu melorok. Ono wong loro niku melorok. Jadi ora iso ketip, ketipe namung saithik tik ngono tok. Lorone melorok ngene pancene. Wonten, pripun salate? Pakai isyarah. Teko ati, gak perlu ketip-ketip, melek tok. Enak, malaikat kali nyulek kae. Gak iso melumah. Kula niki bokonge sing lara misale. Gak iso melumah, mengkurep. Monggo. Jarno cek koyo cecek ngono. Makanya gak nyuwun sewu dalam kondisi apapun sholat niku tetep wajib. Napa malih jenengan kepengin anak-anake solih-solihah, caranya benteng pertahanan lare-lare niku nggih sholat. Sak omah kok gak ono sing sembayang, omah rasane suwung, semerap suwung. Suwung itu kosong. Akeh sing menghuni di dalam rumah itu, omahe gede, magrong-magrong, pinggir rembong, tandurane lombok lan terong, sing metik udele, ditinggal mati dipek. Wah, kayak ngapunten, nyuwun sewu. Omah gede, penghunine akeh, tapi gak ono sing sembayang, sowong rasane, kosong rasane. Omah niku kaya gak ono isine, makane napa? Hampa, ya Allah gayane ndriya rejo atik muni hampa. Kepengen urusannya lancar, sholat. Kepengen rezekinya lancar, sholat. Kepengen anak-anak solih-solihah, sholat. Itu bentuk perbaikan kula jenengan tenggene hablum minallah. Dengan Gusti Allah. Tapi aja lali hablum minanas ugi. Ana wong sregep jamaahe. Tarawih gak pernah gak jamaah, mesti nang ngarep dhewe. Mesti yo tekone ngareni tetep njaluk ngarep dhewe. Tekone ngari, tapi jamaah dipiyak. Amit. Kula niku panggene teng ngarep niku istiqomah kula teng mriko. Gak gelem njaluke ning ngarep. Takbir ngentek-ngenteki panggung. Au. Wow.
Oh, Akbar. Tapi utang gak nyaur. Temriki wonten mboten nggih wong utang gak nyaur? Wonten apa kathah? Wonten apa kathah? Biasanya kan kadang ngono, wong iku utang gak nyaur. Pura-pura lali. Nek lali, ngapunten Bu, nek lali dielingno bayar. Ana wong kadang ngelali. Lali karo ngelali beda lho nggih. Kadang kan ana wong iku ngutang ngelali. Wonten apa kathah? Kathah. Zaman saiki malah ngapunten, sing ngutangi iku wedi karo sing ngutang. Sing ngutang luwih jahat daripada sing ngutangi. Ngoten iku oleh ditagih. Angel ora ngenekno. Kadang kan ana wong kaya ngono. Biasane wong kaya ngono iku ya sing kodhonge coklat lah. Iya. Nek gak ngono ya kodhong pink lah. Ya nek gak ngono ya kodhong kuning lah. Pokoknya gak ireng lah. Nek ireng iku wonge sholihah. Lemah lembut. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anake sholih-sholihah kabeh. Anake apik kabeh. Niki sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Tasih semangat sedaya. Wonten setunggal cerita. Kula imutaken. Ana jenengan nek Semerap Mbak Yai Khalil Bangkalan. Semerap nggih? Nate ziarah mriko? Mbak Yai Khalil Bangkalan itu dulu pernah disowani oleh 3 orang. Assalamualaikum. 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 Kum. Kum. Ngono jare njaluk terus waya ono salam gak dijawab. Dijawab nggih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinarak rumiyin monggo nggih. Lenggah rumiyin monggo nggih. Diunjuk rumiyin monggo. Nggih. Monggo gak iso bukake. Monggo diunjuk rumiyin. Niki mau tenggene daleme Mbak Yai Khalil. Salahe wong ana wong ngombe kok ana sing muni bocor. Ana sing muni ngompol. Ana wong ngombe kok ora oleh. Mbak Yai Khalil niki wau ditamoni kali 3 tiang. 3 orang ini punya masalah berbeda. Orang pertama ngomong, Mbak Yai ngapunten nderek tanglet. Kula niki sawah gersang. Apa? Bosone wong Jawa napa gersang? Tandus itu bahasa Indonesia. Bosone wong Jawa napa? Garing. Sawahe kula niki garing. Desa kula niku sawahe garing. Mergo gak udan suwe. Kula angsal nyuwun amalan napa? Ben udan niki ndugi. Oh iya. Tak kei amalan siji. Maca astaghfirullahaladzim. Nggih Yai, siap. Wocon terus lho nggih. Nggih Yai. Wong keloro ngomong. Yai ngapunten Yai. Kula niki simah. Semerap simah nggih. Simah itu rabi. Kula niki menikah sudah 10 tahun. Tapi belum punya keturunan. Kula niki dereng nggak ada anak. Napa angsal kula nyuwun amalan. Ben kula nanggage duwe anak. Napa jawabane Mbak Yai Khalil? Ya, wocon astaghfirullahaladzim. Wong ketelu ngomong tenggene Mbak Yai. Mbak Yai ngapunten Yai, kula nderek tanglet. Kula niki umur wis wayahe rabi.
tapi dereng kepanggih kalih jodone. Niki ceritane lho nggih, mboten kula, mboten. Maksudnya niku ceritane. Ceritane asline ya. Ceritane wong niki wau golek jodoh mergo wis wayahe rabi. Kula niki sampun wektane sima Yai, tapi kula niki dereng nemu jodohe. Kula nyuwun amalan ben kula saged kepanggih jodohe. Ayo tebak amalane maca napa? Astaghfirullahaladzim. Wong telu niki wau mulai tuk tenggene tengah dalan wong telu omong-omongan. Lah iya. Mbah Yai iki lho ngelendur ta ya apa? Mosok telu permasalahane beda, amalane padha. Astagfirullahaladzim. Akhirnya napa? Wong telu gak terima, balik maneh tenggene Mbah Yai Khalil. Utuk. Ayo jenengan sing muni utuk-utuk, ayo. Nah pokoknya nek kerungu kula ngomong melaku langsung muni utuk-utuk. Wong telu niki wau balik tenggene Mbah Yai Khalil melaku. Sing muni tak dungakno duwite tambah akeh. Wong telu niki wau balik tenggene daleme Mbah Yai Khalil melaku. Kok kaya pitik ya, Bu? Sing bareng ngono lho yo. Bareng sing kompak. Wong telu niki wau tenggene daleme Mbah Yai Khalil melaku. Ngene wae. Ngene. Ben jenengan saged bareng pelan. Ojo cepet-cepet. Utuk. Jenengan hitung utuk-utuke ping pira niku nggih? Wong telu niki wau balik tenggene daleme Mbah Yai Khalil melaku. Mlebet tenggene gerbange Mbah Yai Khalil, wong telu niki wau nggih melaku. Jenengan mangke mulai melaku. Jenengan ditakoni tanggane pengajian oleh apa? Kok iso utuk-utuk iki lho. Mbak Yai, ngapunten Yai. Niki wong telu badhe sambat. Mosok permasalahane beda-beda tapi namung dikangen istighfar mawon. Loh, awakmu iku gak ero ta? Donga iku iso ora mandi gara-gara dosa sing tau dilakoni. Rezeki iku iso mampet gara-gara dosa sing dilakoni. Sampeyan donga sawen-wen tapi gak njaluk ngapura, ya ora dikabulno. Makane sing akeh maca istighfar. Makane sajane tenggene masjid-masjid niku bener, Bu. Mantune salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Napa sing diwaos? Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya Allah ngapunten ya Allah. Ngapunten kalih dosa-dosane kula. Njaluk ngapunten, njaluk sepura. Soale napa? Kadang kula jenengan iki gak krasa, Bu, nglakoni dosa. Kadang ora krasa. Ya Allah ngapunten ya Allah, kula zalim ya Allah ngapunten ya Allah, ngapunten. Njaluk sepura. Minta maaf. Ibu-ibu misale dilarani kalih bapake. Dilarani kalih bojone. Asline wong wedok iki lak gak kepengin apa-apa. Pengine mung siji, napa? Wong lanang njaluk sepura. Cuman kan kadang-kadang wong lanang ku gengsi. Oleh njaluk sepura, salah ra gelem njaluk sepura. Nggih napa mboten? Lho nggih kaya semangat ngono modele. Wong lanang ku gengsi. Ngapunten, nak wong lanang cerdas iku njaluk sepura, Bu. Ana masalah njaluk sepura. Sepurane ya Dik ya. Koyoke aku sing salah. Niku wong lanang cerdas. Ngapurane ya Dik ya. Koyoke aku kurang ngayomi sampean. Koyoke aku kurang ngerumat sampean. Mangkane aku tak nambah rumatan liya ya Dik ya. Gak bahaya ta apa? Ya apa? Gek ngapunten nyuwun sewu, mangkane balik tenggene cerita wau. Nyampe pun diwau ceritane. Kok iso utuk-utuk iku lho. Maca istighfar, ayo sing akeh-akeh njaluk sepura. Bulan Muharram ayo digunakan untuk banyak-banyak membaca istighfar. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah.
Akeh-akeh maca istighfar, wayahe masa astaghfirullahaladzim, nyetir sepeda motor astaghfirullah rabbal. Lah angsal napa mboten istighfar kali nyetir sepeda motor? Ya angsal. Daripada sing diomong iku nyanyi-nyanyian apa? Stecu-stecu. Syukur-syukur sak kecap jenengan keliru ngomong astagfirullahaladzim. Bahkan ngapunten Bu, dosa meso, tahu meso? Meso itu kalau di Surabaya ada meso namanya meso J. Nak ono wong kok meso J, ngapunten kan dosa. Iku dosane iso ilang nek dekne langsung ngucap astagfirullah. Tapi aja dibaleni terus, mengko meso astagfirullah, meso astagfirullah. Gak ngono. Maksudnya napa? Sebenarnya itu mesojen niku mboten dosa kalau diucapkan dalam kondisi tidak marah. Orang marah dan tidak ada emosi. Malah kadang orang Surabaya niku menggunakan kata-kata itu untuk kaya keakraban ngeten niki lho, kanca niku ndamel kata-kata niku. Dosane kalau diucapkan dalam kondisi ngamuk, marah dan emosi. Bahkan kata-kata yang sebenarnya bukan meso, kalau diucapkan ketika marah, dosa. Contoh, wedhus. Wedhus niku biasa napa mboten? Biasa. Tapi nek diomongno karo ngamuk, oh ancane wedhus iku. Iku sing dosa. Carane, ya Allah langsung ngucap astagfirullahaladzim. Ayo sing akeh-akeh maca istighfar. Atine dikantil teng ngene Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki dados piyantun ingkang sae, piyantun wong sing apik. Muharram niki ayo digunakan untuk introspeksi diri, tambah apik, tambah apik, tambah apik. Mugi-mugi sedaya pinaringan wong sing uripe tambah barokah kabeh. Amin Allahumma Al-Fatihah. Al-Fatihah kagem keturunan-keturunan kulon jenengan, mugi-mugi keturunan kulon jenengan dados keturunan ingkang sholih sholihah, keturunan sing ahli ibadah, keturunan yang bisa menjadi qurrata a'yun, dilihat menyenangkan, dilihat menghangatkan, iso banggakne tiyang sepah kalene. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfi anta syafi wa afi antal mu'afi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama wala alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula, bahasa-bahasa kawula sing menawi mboten pas kalih mriki, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.